Mami, Andi dulu balik tau. Derek Pak, kalian sedulur meneh Pak. Oh, terus juga lo banyak putih mbak. Nggih. Oh iya, saya karena udah lecet. Nggih Pak. Ini Pak undangannya. Iya, langsung ya mbak Mami. Nggih. Pak, Bapak. Anak apa tuh bu? Ada seorang kami ganti. Ketua SPB, tapi ini serius lunas. Cukup waktu sendiri. Kok isi kosong? Lalu ini wis nyebut Andi di mobil SPB tau? Sama Pak. Apa ya Andi ya Pak? Tapi orang mungkin. Andi orang mungkin kayak Nah, coba aku harus mendagang nih. Nuwun. Nggih, nama Mbak Eni. Mbak Andi wonten. Mau pamit kok tinggian Mbak Eni Pak. Sopo Mbak? Mbak Eni Bu. Nggih, sajaipun mau badhe ten griya kula, nanging kula tenggo kok dari itu ya. Terus Andi ini ya. Cobi kula tak ten griya kita menawi ten mriko. Oh nggih Mbak. Allah yang ketemu Andi didhawuhi Mbak Bali. Nggih Bu, kula pamit rumiyin Mbak. Parah. Siapa bu? Penny Pak. Loh, mau saya mau yang mau Penny. Andi ning ndi ya Pak kira-kira? Andi, kita ngapa sih ya? Siapa sih ngajari? Bapak kalau tenan nih. Sabar pe to bu. Andi ini lho. Gila, jadi tak ingin pada teko gini. Sabar rumiyin Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau ngendi kowe? Lo sakit. Ini orang sulan-sulan. Pamit yang mau Penny malah Penny sih gini. Lo sakit. Terus mau gitu nih. Terus iki Lo sakit mata kayak bakal minum bapak. mata apa? Kita ingin tahu bener. Intan kita rasa kita kan juga terus berbarang. Saya apa tapi. Nah Niko, Niko. Waalaikumsalam. Om Nugroho, jalur gunung, mau pinara. Nggih. Di, tolong dibawa kursi. Nggih. Nyaran nggih. Wonten napa to? Kok saking Jawi kepiyen sejak wonten ingkang jadi gantos. Ponakan iki lho, Om. Andi napa to? Ponakanmu iki lho gawe dolarku. Dek gawe grotipun to Mas. Wong bocah iki kaya ngono. Apa piye karepmu? Iki mau aku saka sanggane Mas Lamba mau sekolah dini. Wis saking gue hilang. Andita telepon. Wes anak mana iki? Sendiri siapa, Pak? Andi nyuwun tulung aku supaya mesake gue janu. Yen berjane durung telat. Karena piye, Om? Iya, berita bakal ngerti aku. Ibu janu ki mau sesek. Sing wis tahun-tahun nanging ora nate dibiasake. Jadi bisa sapa? Coba malah di bapak ibu tak dulu. Pun pulau cuma pangapunten kawet kalau ini pulau dari sakit matur. Kok kok bisa kenal? Jadi kalau ibu ngutus mbak sekol kalau ini nalika budi perapatan pulau semuanya beranu dakwah ngajeng pulau bumi. Pulau terangkan ten griya jebul ibunipun gerak kananipun priyatosaken saged lajeng sekol utus ingkang pulau tumbas pulau sekake janu kalian ibunipun. lagi mau gue janu sesek umat di Andi telepon aku persis samrane Mas Lamba nalika ing klinik mau. Wah, ngomong ceritanya. Nah, terus ibu Janu iki piye? Alhamdulillah bisa ketulung yang mereka Andi cepat-cepat telepon aku mau Mas yang ora jombo Alhamdulillah yang ngono. lah ini mau pas kok misalnya gue janu nalika balik ketemu sama terus nembok babakan terus sing biyen kuwi aku lanjut dengan kita Kelingan piye? gimana kita ndak kon tuku obat ning apotek dilalah stok obatnya ya entek lah aku mau koyo lali orang ini
pira? Kok nunggu biar kita oleh Wiwit bulan Januari menika bebas Ibu kula nembe badhe matur. Iki ndi duitmu mau lagi kanggo nggo jajan karo bila. Matur suwun nggih, Om. wah, ya bojomu oleh tapi ya ora apa-apa, ommu iki duwite akeh. Amin, awet temanipun Mbak nggih, boten kathah nanging alhamdulillah tetap. Alhamdulillah, Mas belum bunga. Muga penyaringan berkah ya Om. Amin. Oh iya Dik, kejadian ini sudah juga pengiling ya. Besok meneh yen apa-apa matur. Nuwun pangapunten Bapak, rikala kula badhe matur Bapak lan Ibu sampun tindak injenipun Bapak lan Ibu kesesa bidal wonten acara lan siang wau Bapak lan Ibu kesesa mriksanaken Dila. Iya ya wis rasah diketuni kabeh iki ono faedahe. Bapak Ibu kula badhe matur. Ya dan matur. Ono apa kan iki? Menawi para arta ingkang damel Mbak Cece kula suwun. Aku apa? Minggu apa nek? Sangun sik kurang to. Sanes badhe kula suraken janu nesna namun kedhik ananging mesti kathah dananipun. Oh, Oh, ono kuwi bisa disebut. Bapak besar sepurane ya Le. Bapak wis duwe rasa sulit goreng awakmu. Kula anak lanang iki duwe pemikiran sing becik banget. Bener kan kamu ngajarkan gue awake dhewe ora sepiro nanging kanggo janu mesti akeh dungane. Alhamdulillah matur ya Bapak. Ya Le, bar sing burike untuk meneh janu ya. Eman-eman ning buru depan uler. Iya, bener kandane bapakmu. Ibu dhewe bar tugas beres dapat diparingi mak kamu meneh sekon besok. Daripada kakek terus dimakan ular. Ini Bapak, Ibu, janu mesti remen sanget. Alhamdulillah mau seneng Mas. Oh ya, iki mau suamiku kene uga matur. Sejak ono kamu berarti oh. Heeh, ana apa iki? Mekaten Mas, insyaallah menawi mboten wonten alangan, bulan ajeng badhe wonten tasyakuran kanthi nyegah anak yatim ten griya. Alhamdulillah. Tasyakuran apa iki Om? Nggih namung ngajurake raos syukur kemawon. Mas anugi Gusti sampun paringi kathah dumateng wonten kula sekeluarga. Alhamdulillah kalau seneng ya om. Mugi-mugi kabeh sehat. Lan lindung berpikiran. Amin. Insyaallah mongko aku Mbak Yumo lan ponakanmu Andi lan Kila bakal teko. Dongaku muga-muga bisa pelaksanaan lan ora ana bekel ewas clear insya Allah. Amin. Oh iya, Kila mau piye Bu? Kila pun sehat kok bapak. Alhamdulillah anak itu sehat. Salam saya kalau dokter jadi komisari Ibu. Alhamdulillah sehat terus ya Dok. Amin. Loh Bu, mau nak tambah roti seneng anak wedok to? Lah ning ndi mau? Menikah seperti ini pun. Iya, maksudnya nggih Pak Dani. Monggo dimakan sareng-sareng. Pak Davi nunggu. Ini masih sehat. Oke. Nggih, sampun Mas, Mbak. Gandeng wis sore aku pamit sik ya, Mas. Ditunggu pasien ning rumah. Matur nuwun ya om. Salam kang bule uga anak lanang. Muga sehat kabeh. Amin. Nggih, Mbak. Amin. Insyaallah. Sanipun kula pamit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.